duel mau to ora iki Pak De? Enggak, aku rapal. Oi. Kembali bareng Haji Sakongsi. Asik. Kurang opo aku iki nggone tresno ing nyatane sliramu larang ati ati tatu wis ra iso ditambani pripat iki ora iso digadhaki jejer dheweke andon tresno mumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih sayang Haji Zaka.